Terus kelemane wiridan iku wong dikei hak mengkhayal karepe. Kaya kepen di bojo ayu nu solusine kan ya wiridan. Kepengen sugih ngono ya solusine. Lah yang dia ndak tahu efek negatifnya adalah dekne ra tau eling Allah dengan makna yang digedaki Allah. Coba santri iku kon ngaji kon ben roh hukume Allah halal haram. Tapi mamen wiridan, iso gak eling roh halal haram nah dekne men wiridan. Gak iso. Aku wis roh kelakuane wong-wong ora urusan suudzon nih wis. Kelakuane wis mesti ngono. Angel lunas, macam-macam. Jadi kisah kita warai hukumnya pengiran mau ngapalo rukune salat 17. 17 itu nomor pertama 3 iku urutane piye kira roh? Iku niat, qiyam, takbir apa? Gak niat sedurunge ngadeg sah terakhir. Ora sah karena sing darani niat iku harus bareng. Lungguh sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ngadeg sik. Lah berarti niat mbek ngadeg kudu dhisik ndi? Ora tau mikir, nek yo kok dadi ahli swarga ku piye. Mane masyhur ning masjid ku ana wong sekelompok wiridan donga ning pangeran. Sing sekelompok diskusi halal, Nabi posisi berdiri sulus. Nak zaud antarane rubu ambek nisfun. Nak zaujah sumun ambek rubu. Wis ra opo wae, Mbah. Pusing. Padahal hukumnya pangeran, napa? Ya jelas hukumnya pangeran. Saiki belajar hukumnya pangeran mbek wiridan dhuwur ndi? Oh, dhuwur belajar hukumnya pangeran sembrono. Allah ngistilahno wiridan niku mau kowe elingo pangeran. Tapi nek ngistilahno hukum yusikumullah, iki wasiate pangeran. Wasiat itu barang serius apa gak serius? Serius. Lan kula di santri khusyuk wis curiga, wis gak prospek cara kula wis. Mbah Mun nek ana santri khusyuk sering wiridan kok ngarep diseneni malah. Cung kowe nang seneng jamaah wae ora tau sinau. Dadi malah diamuk. Ana santri sering jamaah kok ngarep. Jangan-jangan seneng kayak pelampiasan apa? Tapi masalah kuwi wis ora kadung ora seneng sinau, terus ora seneng wiridan. Tambah elek meneh. Lah kan lah ya elek meneh ya ora seneng ilmu. Wis lawala wis lawala iku akhirat yo ora entuk, ilmu yo ora entuk. Tapi bahayanya seneng wiridan di situ. Kadang-kadang mau menghindari hukumnya Allah. Gak siap deh nih, diterang hukumnya Allah. Ya mau. Jajal santri warai ngene, "Cung nek bar salat maca iki luwih siap." Jajal ngomong ngene, "Cung nek bar salat apal lo, sing rukun kundi, sing sunat di." Apa meneh nanti ngene, sing sunat ayat iku pira, sing abad pira? Ah tambah ora. Ayo sunat abad pira? Ayo Mus, nek iso, tak kei dhuwit saiki. Sunat ono pira gen? Ono abad, ono hayat. Nah abad sing tujuh baru bisujudis sahwi. Nah hayat ora terus tak kon ngitung. Ayo hitung sih, hayat pira? Tak kei dhuwit saiki. Wakeh ora trimo 100 200.000. Mau serang saya ngaji sing biasa nggo jalalan ngalor ngidul. Gak siap. Wah sing hafid lah, gak siap. Karena apa ya? Ilmu itu wis ruwet. Mulane kula nu yakin para Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Kanjeng Nabi ku isih sugeng, iku ambek wong wiridan, ambek wong ngaji iku Nabi gabung sing ngaji. Kok ngaji ku mesti bener ya, mergo nerakno hukume Allah. Tapi nak dongo, nah sekarang motivasi Anda doa itu keinginan kamu apa keinginan agama ini? Kowe kepengen duwe bojo ayu lho, keinginan Islam atau keinginan kamu? Jawab ya, gak usah munafik. Keinginan kamu, kowe kepengen urip di dhuwit, keinginan kamu apa keinginan Islam? Tapi wong sing mulang halal haram, bahwa anjing darani haram, babi darani haram itu keinginan Islam apa keinginan kamu? Keinginan Islam. Mulane tetep dua ulama tak jamin. Mergo ulama sing ninggalno nafsu. Awas ke namanya ulama. Lu ya orang yang belajar itu ngomong keinginan Islam. Coba aku nerangno nak niat iku fardu ain untung apa ya? Cung nak salat ku niat, niat ku fardu, ngadeg ku fardu bagi sing mampu. Fatihah ku fardu. Keinginan Islam apa keinginan saya? Kan Islam. Tapi nak kowe eling pangeran. Eling dengan makna kelakuanmu iku mau. Eling pangeran kok nyaur utangmu, kok nuruti karepmu. Ayo jawab. Lho gak usah wedi menyang kelakuanmu wis ngono, wis biasa wae. Mulane tobat ya lewat ngaji iki tobat. Maksudnya yo wiridan tapi wau sak kadare bariku belajar halal haram. Kandhane angel wong-wong. Wong alim tuh orang sing paling ngomong tentang keinginan Islam. Lha untungnya apa jajal kaya kula niku jujur nerangno, niat iku fardu. Nek ora niat salate gak sah. Maca Fatihah fardu. Nek ora maca Fatihah salate gak sah. Itu keinginan Islam. Tapi nek aku donga, ya Allah, kula kepengin murid sing sopan, sing nurut, itu keinginan saya. Akhirnya serukin aku duwilu. Tapi ya lucu deh, sopan ya lucu. Mulane kalau biasa ra sopan ada nopo sopan. Dosa kan nggih sopan malah. Oh, dadi ini tason nok gawe-gawe wis bakate ora sopan, wis terusno wae, biasa wae. Ya, saya ulang lagi ya, wong kudu mikir. Eling Allah iku apik, tapi maknane eling Allah, maknane ning gone ahlul ulama iku eling Allah, eling sak ketentuan ketentuannya. Misalnya kayak di bojo cerewet. Terus donga, ya Allah, mugi-mugi bojo kula niku dados wanita ingkang solihah. Terus eling ketentuane Allah. Sing ditakdir di bojo solihat iku ana aturane. Misalnya terus eling at-thayyibatu lit-thayyibina wa thayyibuna. Pokoknya walhasil eling lah, terus al khabisatu lil khabisina al khabisuna al khabisat wa thayyibatu lit thayyibina thayyibuna lit thayyibat. Iya, Allah gawe aturan bojo solihah iku pantese sing lanang yo soleh. Akhirnya mikir, mboten sida riyen, Gusti. Ini sementara niat ini saya batalkan. Saya tak soleh dulu, baru nanti setelah saya soleh, jenengan yang harus ngikuti aturan. Jenengan berjanji yang toyib harus dapat toyibah. Akhirnya kan nggak banyak nuntut. Kayak kowe kepengen di anakmu alim, alim, soleh, apal Quran. Terus kowe kudune nuntut. Lah aku iku ngapal ya ora tau, zaman pondok beling kok kepengen di anak soleh. Iki wis sumbut ta ora? Akhirnya mikir, Gusti, saya dulu tak soleh dulu, tak apalkan Quran dulu, baru dongo anak. Tapi ini kan enggak. Kowe goblok, trauma mbek goblok, anak mbok plekotho dadi wong pinter. Lah ini sebetulnya dendam apa kuapok melarat terus anak mbok peksa dadi sugih? Wong sing ngapok kowe kok anak dadi korban. Iku keinginan apa keangkuhan? Jadi wong kudu mikir, tapi nak hukum itu ndak seperti itu semua. Lan kula nak mbek wong alim hormat. Ya donga sak kadare, jenenge wong njaluk pengirane sak kadare. Yang nomor 1 ku eling hukume Allah. Ya mau. Ketika ada diskusi ilmu nerangno faraid misalnya, di pojok masjid nerangno faraid. Nak ana mayit mati, iku umun bagiane subhanahu. Nak kowe mojok donga, jajal takoki, kenapa kok donga ngantos nangis? Utang kula kuwat. Kita udah siap kabeh. Mergo aku wis ngerti kelakuanmu mesti seneng. Nah, aku wis ora. Ya tapi tetep donga, tapi ya sak kadare. Sak kadare wis nganggo donga sapu jagat, wis Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lan kula niku fanatik ambek ilmu, kula fanatik. Sing nganti kula ketemu pangeran fanatik. Mergo ilmu itu menjangkau semuanya. Dan ilmu itu juga sing bihi yu'badullah, dengan ilmu Allah disembah, dengan ilmu Allah ditaati. Tanpa ilmu itu nggak bisa semua sudah. Coba kowe misalnya donga, ya Allah, kula kepengin dadi wong sugih, sing barokah, sing manfaat. Pertanyaannya, ukuran barokah itu apa? Nak sugih gelem zakat, lho roh bab zakat. Wong bab zakat ae. Ora roh, kula kepengin di bojo ayu sing nurut. Lu nurut kowe dalam keadaan goblok. Berarti nurut ning kesesatan. Bocah kok ora mikir. Keliru meneh. Ayo, ben roh raimu nek bener. Oh, bakate bakat maksiat pancen. Tapi nak kowe nganggo ilmu, aku iku pantes untuk bojo salihah ta ora? Ngaca. Aturane Allah nak at-thayyibatu lit-thayyibin utawa nak salihah lis salihin. Akhirnya kan mengkaca diri sendiri. Wis ra sida donga. Mengke riyen Gusti, salihah mengke riyen tak saleh riyen ngono-ngono. Thayyibat mungkin riyen tak thayyib riyen. Akhirnya belajar. Wong senengane mendonga, ad-du'a mukhul ibadah. Donga iku sumsume. Ya itu hadis aja ikut tok, tolabul ilmi faridotun. Fardune ra dilakoni kok amen. Bocah ora karu-karuan. Jadi, tapi kan mesti ra siap kan? Lho soal kowe ngaji ini semangat yang golek ilmu nakalan, moh mikir karek ngrungokno. Engko nek ora paham rekamane diunekno nek. Iki pecundang golek ilmu ngene iku, golek ilmu pecundang, golek ilmu tenan ya aku, nek ora paham nganti nangis. Lho kula maca kitab ora paham nganti nangis. Nak utek ora cukup, perangkat ora cukup, kula kanthi salat hajat ya Pangeran supaya paham. Kowe kan gak golek ilmu sing ringan, carane yo ngrungokno mau. Maknani dhewe ra iso, maca dhewe golek sing ahli. Wes teko ning majelis. Gak iso ya dibaleni meneh. Nak gak paham wis wa alam. Di ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Ma ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Ayat tentang kowe ya وكلوا واشربوا, kon mangan ngono. Nah, misalnya terus tahlil terus وكلوا واشربوا. Ya lucu deh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Habis gue rame-rame dunya, napa? Gue rame-rame apa? Dunya. Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Oh, setan setruk tenang. Paham itu? Mulai setannya tangin, ah tenang ya paham. Waduh. Serepot ya. Ya, jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Quran spesial, tapi tradisine ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena فالكل كتاب الله والكل كلام الله. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru, wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat kursi itu. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari Kanzil Arsy katanya. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Waktu itu nabi begitu bangga seneng. Nabi mau ayat kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat kursi. Dan itu memang spesial coba. Saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat kursi. Mesti ora pendak tahlilan ono sing order mboten. Masane wah apa-apa. Mosok eling pangeran nek pendak apa? Ngono ku aneh-aneh. Oh, tahlil kok dikritik yo keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi yo mbok kritik. Tapi ora dikritik ya perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le dul dul nah eling ya eling ngono kuwi cara kula padha dene. Sing kritik mek sing dikritik. Kowe tahu tahlilan? Nate Gus nek ono undangan, nak mboten mboten. Lah ya eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Mane ben ono sing tetep ngritik, ben seimbang dunia iku ben seimbang. Apa? Balance ono sing ngritik. Kula bolak-balik ketemu wong sing ngritik tahlil, nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya mah. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile to ora? Ya ndak ada ya, wis ora meneng ae sebenarnya ketemu pangeran. Sebenarnya ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah, yang jelas nak sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kowe tau eling aku, nanti Gusti nak wonten undangan. Perkara bocah kok eling piye, eling pangerane kok bedakno apa? Nah, tapi misalnya kayak kudangan, orang kudangan blas ditakoki pangeran, diundang tonggo kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Lah, tapi nekani nekani tonggo ya perintah Kanjeng. Ya sudah, nggak cocokan aja, ora usah debat saiki, nggak apa. Cocokan aja. Tapi nak cocokan mbek aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning ijene mahsyar, aku wis ning swarga. Ora ketemu, nah, aku ketemu ning swarga ya nak cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku jan spesial tenan. Kula niku mboten saged tilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kok pancen luar biasa. الله te Allah iku الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الحي zat sing urip. Mergo sing gampang bedano Allah ambek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Terus kita ini sebagai orang tuh punya ketakutan, ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak. Apa galaksi baik-baik saja, sistem alam baik-baik saja, wong sing mati kowe. Bayangno nek sing mati Pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al hayyu, sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus seneng. Lho, kula maca ayat kursi seneng. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate, kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Uteke wis elek. Kabeh dimatereno. Kasihate apa nek maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Kulo nur ya seneng. Maksudnya ku, tapi mbok getingi teman-teman yo ora oleh, menjadi rezeki dia kadal jimat kebi. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro Pangeran. Ora disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah Pangeran aja. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khudzuhu sinatu wala naum. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial, yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro ning rumah sakit tuh, oksigen larang ngono. Padahal kowe nak loro, oksigen di mana-mana gak tau bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin pari, padi nggak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek Pangeran. Cek apike jenengan Gusti, gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan, Gus, menyerap tenaga. Ya wis saudi-unimu. Sing penting kowe roh gunane rokok. Paham ya? Roh gunane rokok, rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roh lah sing penting. Ya ora apa-apa tapi. Kulo nu seneng mbek guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ono wong pinter guyon kaya kiai. Wis. Kulo wingi nekani acara resepsi teng Kudus, teng keluarga sarang keluarga Dek Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita-cerita anekdot, ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. "Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana?" "Gampang, saya bawa korek." Sing kiai itu maksudnya iku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. "Tenang, Dok, saya masih bawa korek." Maksudnya nak rokok mati karek Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wong kan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Wong spesial, seneng, seneng kula niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, don. Dadi kula niku di grup kathah lah, kiai-kiai sing seneng guyon, sing seneng. Mergo kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mulane kula seneng nek kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah, penting ikhlas. Wis syaratnya kabeh iku penting nopo? Ikhlas, sudah ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu, ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas steril lah, sing penting napa? Ikhlas. Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wong ku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti rokok, ternyata. Mulane saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Ya, jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Oh. Ya, jadi terus disebut no lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gampang iso turu. Dan kalau orang rumah ayat kursi ora iso turu, kayak turu. Dan dia maca lesane gak ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, mau coba bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Hanya ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Dan sampean bela di bela sing bener wis takok ya provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati, benda apa? Oh ya, eling Pangeran kok ngenteni apa? Apa iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate napa nak bar mangan. Lho muni alhamdulillah kok ngenteni bar mangan, bocah kok ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok teke wis elek. Jawabe wis keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ku ruwet. Terus lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalladzi yashfa'u indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Ketika mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok orang tuanya, karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah, kita ini seneng sekali. Do main ning dunia ini Pangeran diperhatikan Allah Taala karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Mana Kanjeng Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Nah, aku ngijazah iku kowe ora mungkin surat Hasyr ning juz pira kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suti lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi malah kok ngarep sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus walladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabi. Ya bener, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, terus tak terusnya terus walladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwalil hasyr ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa'atahum tak terusnya serang rapal. Jadi akhirnya ya itu tadi terakhir apa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, terus wala yuhituna bi syai'im min ilmihi illa bima, dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardo, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah keren. Terus wala ya'uduhu hifdzuhuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedot, dope pedot. Iku apa ngrumat srengenge, mulai digawe nganti saiki. Gak tau mati. Gak tau bayar. PLN itu kon gawe 0, sekian gak tau rusak setahun, kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tau bengkelno. Oke, gak tau mikir ngono, jen ra wali yo. Lah, srengenge misalnya error terus Pangeran ngumumno, "Leren sik 3 wulan, lagi ditoto." Ya repot to, dul-dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Mulane utek sing anut wali-wali uteke waras. Men dhuwit ora duwe dhuwit sumpek, duwe dhuwit seneng, wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali, uteke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok urip wong ngono. Habis ben urip pancen wong wae apa? Mati rame-rame apa? Donya. Wong donya nak ora ono kowe ya sepi tenan. Gak ana wong gawa nasihat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar, gua paham paham yang mulai apa paham mulai. Kok takok ibu bojone bar apa kaji. Mau Gus Pak nerangno apa? Delok rekamane. Atek dong. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpul. Lha, uteke beda kok nyimpul aku terus piye? Tapi dilarang piye, wong niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa? Dunya. Kulo kadang ya mikir, ya Allah. Lah, saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja Jogja tok, kok Bantul Bantul tok, iku bengkel. Allah nggih srengenge iku langsung bener terus. Nak wong bosen digawe bengi ben ra ketemu srengenge, digenti bulan, nek enak. Kok bosen matahari, bosen rembulan, ana mendung, wis turu. Diamuk bojo lah laudan lali. Sekarang itu segampang itu ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Dadi enak lah pokoke urip wis enak. Pokoke kabeh anut Pangeran wis enak. ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sowan nang mbek Pangeran. Ah, lah maca ngono kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Nah, sing rapal ayat kursi terus ngeritik, ora apal. Bid'ah ngono. Wis apal los wis darah di bitalas, penting kowe apal ayat kursi sik. Apal? Ndak. Ya kowe ayat kowe apal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kayak kula misalnya biar aku rada bener, mergo ora tahlilan dah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat, nyuwun sewu, ayat وكلوا واشربوا. Makanya banyak ulama sama delok tengene Itqon, teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Coba jangan kamu katakan atas bawah, nanti suul adab bikalamillah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia. Misalnya وكلوا واشربوا tentu kualitas fadoilnya beda. Tapi jangan katakan klasemen, jangan, karena kurang sopan dengan kalamullah. Tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat tiga apa loco, nak turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol. Nah, baru kayak didol ya kayak hikmah ya, akhirnya dipasang neng ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Ya, pokoknya berpikir positif bae. Wah, berarti sing di omah Islam. Bukti nopo? Ono ayat kursi ini. Lho, kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman, mergo ning warungnya ono ayat. Wah, berarti Islami lah, ora kuatir iki ana daging celeng, tetep nulung ngoten. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep asobia, artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ana ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetep bantu lah tetep. Umpamane terus dikek nggon salat. Senajan tuh sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudon ngono, wis anggap ae mosok mayang macang masang ayat kursi kok. Ya sih gitu. Kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya ya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah ya payu promosi nek iki Islami, sing blonjo ya nyaman, wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo dinggo. Ya, tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya, tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo nu seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya. Ya tadi, kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super. Nah, jadi kalau bayangin grepe turu jen seneng. Senengnya wow, Gusti, nak kulo turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak Pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan apa? لا تأخذه سنة. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu, beberapa yang dituhankan selain Allah turu, ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas dongo, sing mbok dongani turu. Nah, kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah ora tau ngantuk, ya mboten nate. Akhirnya seneng kita, seneng banget mbek Pangeran. Mergo dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. الإسلام siji Islam القرآن lan Quran محمد رسول الله. وينبغي lan saya لنا kedhe kita أن نقول yen ngucap kita في كل يوم رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. رضيت ridho ingsun بالله iklan ربا sebagai Pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi Pangeran. Muga mau Pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti Pangeran terus turu. Terus kok ngantuk, nak mangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya mbok Pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan jebule pas apa? Ya ribet mah. Tapi kita di Pangeran sing لا تأخذه سنة ولا نوم وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن حكما وإماما dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imammu mantap.